Halo Bu. Ya Allah. Swadike sayang anak saya. Fokus. Sayang anak, sayang putu kae. Aku pengen numpak ngono kae. Rak tumpak nih. Baleni nah nek. Yogya niro buron ingkang dehan tepi nuhun nitrahu
gaib wis padha komen iki. Mbah Yot kumang ya wis WA. Ya iya. Mergane iki syutinge JMS. JMS. Berarti ora mung donya tok. Alam gaib wae iso tembus. Ayo arep undang MC ini. Lah iya, jenate Mbah kumang ya wis WA. Pandani. Iki sing ning kantor-kantor kono Mas Harto laras ya wis rungokke. Wah, suarane Tata sakit cemengkling. Heeh. Lah iya jenate Mbah kumang wis WA. Tenanan sing kerja ora cengengesan. Nggih Mbah. Apik. Ono sinyale apik, Mas. Dede. Bae Moses. Dari mana datangnya lintang dari sana bulan kekali Boleh sikarate ayo plantona karate. dari mana datangnya cinta sayang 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 dari mata turun ke hati. Bantal dawa careku Siapa bisa menggulung tenda Tenda digulung di siang hari sampir kita cereng hampir Siapa bisa menolong saya, sayang, sayang, sayang. Saya ditolong, terima kasih. pada seko carita Ireng, ireng, montore kanjeng. Tak sopirane Bos kadang rojo dasar bagus pur prasojo Yen seneng aja mung mandeg sayang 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 golek ono ngendi omahe macan cilik careku Kok akeh men to, Mas? Apalanku wis entek iki, Mas. Lah iya to, nganti apalane wis entek, mare yo jarang metu. Iki enek gunung, enek manuk, enek apa? Walah, sik tak golek sih. Kalau ada